Wes nyedot aku ning kene.
Assalam. Tak kowe kok malah mergawe kok jemberi wong. Assalam. Aku apa kowe mbol? Nek kowe ya kowe, nek aku. Nah aku sing salam kowe menengo. Nak kirane kowe sing salam aku tak menang. Lah iya kok malah kira-kirane bingung kancane. Karo kancane ora. Gawe rasa ya anak kira-kirane aku sing salam kowe menengo. Padha nek aku sing salam ke sing meneng. Ya wis. Tak kewaplok cangkemem lho gegeten kowe iki. Ya wis kira-kirane kirek sing nom sing salam kira-kirane wong tuwa iku salame mesti eling. Sing tuwa Rungokno ah. Sing tuwa nguri. Sing tuwa nguri sing nom sing. Lho paling ora jegos. Ada rajegos kenapa? Putune Kiai mantune Mudin tak kandhani. Contoh putune Nabi Dawud aku ora. Alah aku ya putune kok. Mantune sapa? Nabi Ibrahim. Nabi kok Israel tak ngobrol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo delok. Kowe jare putune Kiai, lho nyatane uluk salam gak ana sing jawab. Ono. Contone iki lho. Apa kowe ya iso? Jane casing-e pas-pasan. Heeh. Lho apa? Masuk ala. Iso kowe kaya aku mah. Gak iso kene. Ora nyono ra ngira mbol kowe jemar bleh kirik kok malah untung kene jebolan saka Jombang Tebu Putih. Tebu apa? Tebu Putih. Ning nong ning. Gong Tebu ireng. Sing ana kowe taku. Kowe Tebu Putih. Ning Jombang iku anane Tebu ireng, Mas. Nek dioceki ya putih. Lah iya kok. Saka lomong sore Tebu Putih. Lah tebu apa? Lorek-lorek. Iku ane dipangan uler. Lah oga. Ora dipangan uler. Pangan apa? Diuyoi Nyai Nem. Waplok iso salam kaya aku kowe. Minggir. Ya, minggir. Minggir. Lah kok dagel karo sapa? Karo iki dagel weton bloro wis entar resik kok karek aku karo kowe tok iki. Iya. Andane. Napa salam-salamo sing apik. Salami sing apik ditonton para piyayi. Sing ndelok iku ora wong biasa. Masyarakat muslimin dan muslimat. Lah iya ngono lho. Kira-kirane salam iku aja nganti mirang-mirang Aja nganti mirangno. Sing enom isih nak salah. Lah, perkara aku iki dagelan lulusan pondok. Lah aja nganti ngisi-ngisini kancane. Ning Anwar Sarang 3 tahun. 3 tahun. Laju Kidul Bangilan 2 tahun. Ya. Ning apa iku ning Bonang 2 tahun. Lah iya. Makane kowe kok aja nganti isini-sini aku. Nah, sebagai dagelan aku sida uluk salam apa ora? Lah kene ngomong ae kok. Lah ngono tek nesu Mas. Yo ora nesu. Salam yo salam. Salam yo salam kene. Inna Muhammad sobirin. Sing sobirin. Sobirin. Lah iya sobirin. Sing artine sekali merdeka tetap merdeka. Waplok cangkemem sisa. Uluk salam ben apik ora kaya kowe. Lah piye iso kowe? Lho. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Cak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warga kene iki piye? Kenapa? Wong nek ana uluk salam ibaratake aku ndongake sampean sedaya, sampean ndongake kula. Wong ujen kinajen. Ana wong uluk salam do cengingisan. Baleni pisan kasa, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak waplok cangkemem sisa. Oh, ape ra ono. Ape ra ono kenapa? Lah wong uluk salam kok nesu. Jawab salam kok mulek kok entute. Lah mulek dene ngarepane salam guri yo salam. Nek ra iso muka dimah ngomong karo aku. Oh, kudune ana muka dimae. Muka dimah. Lah yo muka. Kok muka tak idoni tenan kowe. Lah yo aku durung muka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i. Lah iki lho pas teko ambia. Pas teko ambia iku aku keturu. Ora roh.
layak men parinem tersi ya kita nempret kok sambi aku ora roh tak wobrok cangkemmu sisane maksudnya tembusane ngono ku lho matur suwun karo masyarakat pentil sakuku pentil matamu iki lho desane apa Mas desa pentil apa dikepruk wong kene aja ngono tom-tom iki desa upil iku lho kalau upil kaya tak wobrok cangkemmu lah aku ndut aku wong kene yo iki desane nek ora salah nganggil kaya cacatem nganggil ya nganggil Irawono lumantar gava menika air mineral air sing suci air sing bening kaya to beninge kaya banyu zam-zam jam-jam cocotmu matur suwun karo anake Pak Tris sing duweni pabrik iki lho banyu iki to pabrik banyu lho gagap apa kowe aja ana anake Pak Tris ora bakalan ditekakno ning desa kene. Oh ya kudune matur suwun. Matur suwun. Wabil khusus matur suwun karo masyarakat Nganggil sakiwa tengene. Nganggil guyub rukun. Ning Trangkil ana pabrik tebu. Ya. Muga-muga masyarakat Nganggil tetep bersatu. Amin Allahumma. Amin. Ning Trangkil tuku sawah. Muga-muga masyarakat Nganggil pinaringan barokah amin Allahumma amin ning Trangkil tuku bayem muga-muga masyarakat Nganggil pinaringan ayem tentrem amin Allahumma amin so kowe apa parian ndongakno dagelan yo parian wis mbok dongakno ngono kok pokoke yo setelan sitok-sitok no Mas nek aku ndongakno kowe yo kudu ndongakno wong loro kowe ndonga aku yo ndonga kira-kirane gen klub gen pas ya awak dhewe kan sebagai dagelan weton 2024 buka matamu lorone 24 bong wis lawe iso ndongakno ngene kok iso kowe ning Trangkil alah ning Trangkil ning nggo ndak iki mbok yo liyane kancane ndak gak oleh alah kreatif sithik apa Trangkil iku ning nggon aku wis Trangkil wis mbonggo oh gak oleh ora oleh liya no ana upil kok upil meh lah iku lek sing penting el upil ya sing apik ana upil liyane sing ana pentil Nyai nemu Pak Wak lah apa kabeh ora oleh ya wis ning Trangkil lah ning Trangkil mongko nggone mbok seneni lah ape duwe apa kowe pentil lah ya pentil lah ana pentil rupane ireng terus Nganggil ayo padha meteng bareng itu nih terang lah saiki lho warga nek padha ndane anak akeh guyub rukun soyake somben nekakno kowe neh lah kandhane kok lah nek kira-kirane wayah sasi selo wayah apitan kok apa iki jenenge kok meteng bareng loro kabeh lah kok iso loro kabeh sing gawe bugisan lu mumet oh iya wong apa ndodok gawe bugisan iku mesti lap-lap kok buka-buka ngelape bugisan genera teles ngono kok ambek ndodok nek wong meteng ya ora iso meteng wis 8 sasi arek brole lah nek ngono kudune aja ning sasi selo lah kudune ning sasi Agustus mergoke 17-an enek acara 17-an dadi mau meteng-meteng wong sak Nganggil kelumpono dadi siji siap gerak kaya lomba ora meteng-meteng maju jalan langsung wis kaya dong kaya padasan tak kuwaplok cangkem kowe nyanyi iso kowe Bal sapa kowe iso nyanyi tak lho iso tak nyanyi tak kuwaplok sana kira-kira yo iso nek kirane iso nyanyi mboyo ngomong lagu sembarang lagu kowe iso sapa kene ya alane pokoke nyanyi model ki jelas gak iso Mas iso ora rek mementus lho wong iki meneng kementuse umpama tak cek umpamane wong nyanyi iku ora luput karo gandengane alat musik cocok alat musik alat putih contone roh kabeh kowe muni-munine ya roh umpamane ngene iki jenenge apa Mbol nah iki jenenge apa iki melodi suarane tang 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 nyai nem ra kelar tang tang ngopro ya tak kuwaplok sing penak aja sing nganggo melodi nganggo orjene Mas orjen tunggal bisa ya sapa orjen iso suarane orjen iso ala iso umpamane aku ning ngarepku endak-endak iki orjen endak-endake endak-endake umpamane tak cenet suarane ki ya iso nah umpamane kok kene nah
Yo kok ngiki ku. Lah suarane kene cilik. Wo we wi wa wo wa wi wo wi ma wa wa wi wa wo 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 wo. Wo we wa wi wo wo. Kacokno. Ngerti ngetu iku apa? Nadane oh lah kene yo. Wo wi wa wi wo we wo we. Wo wi wa wi wo wi wo wi wo. Lah aku ora nyenet to. Wi wo. Wi u. Wi kok piye mangsane njal apa lek gegene mok ngono iku sampo aku terakhir ramai gak wong aku diceluk kancil kok pasane sugihan aku mbah aku diceluk kancil aku mbah njal apa kowe kok ya lagu apa Dik hah Wah iki gendo pasar mojo liwong ya iso iki tak ngecek nada sik gen roh bisa Mas ya Wiwo wa wiwo wa urung sik biar nek rawat iki biar nek rawat aku merangsang kok oh biasane nama tok cah iki sing meteng ora sampean malah kene kaget teko mang wis anu mbol bature do muleh kok do muleh iso ah dikon ning omahe hebat tapi tipek dulur Mas pek dulur apa lha iku mang tiken rasane ning omahe ora tapi tipek apa ape dienggo dolan anake nggo silit-silitan kok yo pas awakmu kan kaya barongan nang nuli ngono lho ngobrol ta konsen kowe nyanyi sing apik iso nano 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 nane nene no nano nani nani nino nani nani nunu enon waplok sak ih bocah nek gendhi bocah wong tuwa kadang angin ini gegeten aku rasano aku kena keren jagoan iki bingung aku rasano karo kowe kandhanane kok ndablek iki lho alah nang kira ndablek nang kira ndablek sik Mas urung sik lha kenapa Mas tangane bar nek telek iki waite mbok tak bar aku ngecer rambut lah ya poait kecing Sepena saya so wi ma wo ma wo wa wo ma we wo wi wo wa we ma wo wa wo wa wo wi wi wa wo wi wo saya siap cepadha nelongso iki jamane rekoso mbabu lunga haji sangune kitab suci iwak sapi dipangan marai gizi iwak celeng dipangan ya ora keneng iwak babi siriane para santri makanan apa makanan apa makanan apa iku Yesus oh ake bongko kenapa Mas lah sampean kowe tak tampane aku mbok inggah aja ngawasi iku ngawasi piye lah kira-kira mboyo pas kok kene mangkel wong bisa Mas ya runtut sing penak iwak wedhus iwak celeng iwak sapi iwak babi enggak usah nganggo orjen nganggo galengan cepadha nelongso iki kendang tutuk acuk lah jarang apa nagi iya salah ora mbok iya nagi iya oleh saweran dipek dhewe ya ya kalau wong ora ya Mas gak piye oh tandung nduk bondo aku dipek mok 50.000 lah kono oleh rongkon dipek ora le yo ngene iki jenenge korupsi dene kan ora anggota ya ora dikek bocah negara Indonesia iku kudune aja sampai korupsi yo rumah sakit teh umum masa korupsi ra umum kudune umum ayo lanjut dari cepadha nelongso iki jamane wis tuwa mbabu lunga haji sangune kitab suci iwak wedhus dipangan ambune prengos iwak celeng dipangan yo
babi sirikane para santri panganan apa haji angan panganan apa iku najis muka lanjut ape boh oleh aku ndagel karo kowe korong sasi modar lane modar gini ya lah wis tuwa kena asam urat e iya mbok bareng kowe tiba masuk iki jane sira apa bokong kethek sira kok tiba bar tiba kok drembut but iki ning omah digodhog salimi bojoku apa iku kene ditumpangi baskom nah digodhog langsung molak-malik terus nglocot ndase ngene gak isin sapa didelok besanem aku embo-embo tampet aku kudu guyu tampet aku saiki tak takoni nek ketoprak iki gak apa-apa nek nane ketoprak ning gone ketoprake tringan dagelane aku panjake Pak Tun kepruke mantune sing nyanyi anake wedok lho ngono ndek mentolan aboy lho diamput tenan aku isin kok lho keluarga seni ya ngono kok seni apa kira-kira tanggapan sajroning mah beleng tijak kabeh anak tijak mantu tijak bojo tijak wonge tijak sebab apa kok tijak kabeh ya perkara apa perkara nggih nandur parimapan kena pageblok bengkelo nyanyi sing apik nyanyi umpamane lagune aja sing iku lagu sing aja sing iku ora seneng aku sing ana artine misi dan misine Tutarawa iso lho bocah Tutarawa iso lagu kawak lho ya di modifikasi modifikasi dadi lanangane nano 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 nanene no nano nano nane nene no nang monggo Pak Bu sing badhe ngesake kethek tuwa monggo iso kethek tuwa iso lagu iku iso ya rungokno bariku cakno iki piye abu guru ngopo sepedae dislendekno pager terus dikompo karo murite jeng iso ayo bu guru di sandekno pager ya eling-eling urung saya tak idoni wong dulu aku idoni siram jane kok cilok iki lho sing muni sar ke aku mulai aku prosan kowe bisa kowe ayo iki piye bu guru disendekno pager iki keteng lah jare bu guru disendekno iki lho aku gregetan aku katane wong tuwa ngene iki lho ora gregetan ate macak col bareng serimpen ning dhuwur mbok oker-oker mbok lah kowe ora iso nyanyi ora iso piye jare bu guru disendekno pager kok ya dirungokno nak nyanyi kok lagi dicakno contoh iki piye abu guru ngopo sepedae dislendekno pager terus dikompo karo murite ngene ya ada garingan aku gak bunyur gak sanggur jen nganggo kendang tok wis apal kano ya nganggo kendang tok Mas ngobos sepedae ya bu guru ya iso ayo iki piye bu guru dikompo murite tak waplok cangkemmu kowe kowe angel jengkel oh ya Allah aku jagel karo mahasiswa penak karo kowe sego ora ngono kowe kok janjane iki janjane piye ning jero apa ngene iki jane isine apa kok nganti iki jerone mbok kira isine apa isine apa Pak telek lentong tak waplok lu yang mikir dengan secara cepat sing kopokne ya kowe lah kan omongem ora kena digugu mosok bu guru te menungso sing digugu apane mesti cangkeme lah sapi telongane lah iya cocok Purwodadi utane sing dadi jagung bakarane jalo alah ayo
Rungono sing apik, kok nganti salat tak gekek. Ya ora. Iki piye Abu guru ngopo sepedae dislendeno pager terus dikompo karo murite iso iki piye Bu guru apa sepedae iso ngono masa ngono kekenyangan ta ya kala patro tenang gemes aku rasa bocah kok gregetan aku ini bisa cocok ke sisa cangkem omah bisa ayo ndek rono ya aku seneng ngerti bisa iki piye Bu guru apa sepedae aku seneng karo kowe pinter saiki jebul pare ping pindho nyentelan greget aku gemes aku rasane kowe bocah pinter ngene baleni jan kas ana lho bisa baleni ya aso lho ayo sing pas nambah kowe goblok lho pinter aku seneng kok balen ora kowe malah goblok ngene balene ndek rono ora ya ya sebut cokot lah iya aku sing remuk anu jalukno iku lho nek Patris sing duwe banyu ndasu tak nggone ngelas lho dasar iki apa isine lah iya dicokot-cokot apa ya pelat iki pelat wah mikir ya sapa ya iki piye Bu guru ngopo sepedae tak apake nggonku malah bonggo lah kowe seneng sama aku mbok deni yo malah bonggo lah kok tak nggo gene nggonku saiki nek perkara nyanyi aku kalah karo kowe lah kenapa mas tapi nek tentang bedhe-bedhean menang alah nek IQ nemene ngopo apa wong kowe kupingem kopoken kok ngajak bedhean karo aku sapa kupingem lho kopo malah ngene lho kok ngene kenapa contoh tak percaya tak tes diuji coba ya dagelan kok kupinge kopo orang arek Mas gambir rosokan minggir pojokan ya kuping kopo rambok akoni dosa orang arek kena tekan tak cek ya mas ya ana dicontoh mas jenengan sapa Trombong Mas omam di mas Bogorjo wis duwe bojo sampun wis di anak sampun lho kopokan kopok kono kok ora ngomong kopok kowe baleni ya mas dalem Mas jenengan sapa Trombong omam di Bogorjo Blora wis duwe bojo sampun wis di anak sampun lho kopok kopok ngomong kok ala ya alake ae padha kopok sorry enak aku kok kopok dagelan nom sauruke tanggapan larane tak guas ndek rono odar kok 10 meter aduh men panggunge 8 oh iya gak ono Mas dalem jenengan sapa Mas kenceng Mas daleme pundi Sali Rembang sampun duwe bojo sampun wis di anak setunggal nembe umur 7 sasi iki bomboke tak jak ngetoprakne susune SGM ora toge ngono ben aduh kok dak wis ngono wong kok kalah terus aseme kuping kubek iki lha kagaen ora lha kowe kok nesu kenapa wong cul kantong CS 2 kali ocul DKI nganti saiki Mas aku kirane ndagel sak senengku yo karo Wisnu Kancil Mojo Hitam gak seneng karo Mbak Kemot yo gak seneng karo Mas Jarot gak seneng Bangun gak seneng pekarane apa sing senengi karo kowe tok Mas perkara apa perkara sing kena bodoni kowe tok iya aku 2 kali terus saiki nau budek gak masalah kenapa Mas matam 16 kira tak kok wong kene nek gak kira mripat iki ra juli ora apa kok kira sorry ora ana dites tesen bongko kowe pira Mas alah ngono mbok takokno pira kira 1 2 3 iki pira bongko ora ngarah alah 4 ora ngarah 4 2 mudar kayaknya mripatku blerengen tekan
baleni neh. Pira? Loro. Pira? Telu. Pira? Siji. Iki pira? Mang papat. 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 5. Lho. Bongko. Alah ngono aku ndere iso. Piye contone? Mripatem lah yo kira. Ora ngira, Mas. Iki pira, Mas? Siji. Iki pira? Telu. Iki pira? Papat. Iki pira? Telu. Lho iya tenan. Cak kene omahe kono. Hebat ta sebule kowe ning baleni pisan lho. Aja dudono, mbok dudono. Mesti dudono iki kowe. Alah mudak tenan. Mesti didudono iki kowe. Didudono iki. Gak ngaran. Ya wis, kan jero. tak kek jero no. Iki pira? Loro. Iki pira? Papat. Iki pira? 5. Iki pira? Alah paling sitok. Lho iya. Sitok tenan. Bongko kowe. Hebat kowe ngerti sak durunge winaran, Bol. Sapa? Kowe Lho sak jerone gedhek sak jabane gedhek. sak jerone gedhek, Kok sak jerone gedhek? Wong turu. wong sak jabane gedhek. Wong inceng-inceng. Tak waplok. Kowe berarti ilmune kok Banten iki? Sapa? Banyuwangi. Alah udah gila nek nganggo. Kok iso ngono komedian, Mas? Ora Mas, semua nek nganggo ilmu apa? Bali. Ora. Terus Lah wong dhek mangkok kandhani kon ning dhuwur aku muni telu anut. Ngono kok. Lah mek jare ngono. Aduh. ngono kowe mbok ora ngerti kandhang. Gak oleh. Aja. Lah dhek mangkok dobol kon nek muni ngene anut yo iya. Dalem Mas. Lena ana patake omong ora ono entake. Bener. Mundak kena duka karo benderane awak dhewe. Awak dhewe iki duwe momongan kang wujud Bathara Kala aja Bathara iki. Kala matamu kono. Iki lho. Raden Mas Subroto. Oke. Apa? Iki lakone gak cukup kendel we. Jok kendel macah kondel adenane. Hah? Jok kendel denane. Denane? Iya. Ayo goleki Subroto. Subroto. Tak delok iki mah wonge lagi nandang nelongso. Nelongso ning guri. Perkara Mbok menawa ning guri awak dhewe iso nglipur ngono lho. ngono lho. Tok. Oh, menika. Takoni apa karepe kok sedih. Ketoke kok nglangut. Ditakoni wong meneng ae wis ana 3 dina ora mangan. Kok hebat men ndoro. Walah mangan sego yo moh. Mangane ra sego 3 dina iku nak wong iku tetep moso 3 dina 3 bengi plesu ae. Hebat ta wong dhewe ora mangan sego tapi mangan bakso karo lontong. Tak kebon sing ngangkem muncan iki. Raden Ndara Subroto. Paman Penceng lan Mboten ngirangi Subasita lan Prapsila. Jenengan menika kok kula ndek wae rasan-rasan ning rasan-rasanipun menika apik. rasani bab perkara apa? Perkawis jenengan menika saben dinten tak tingali seminggu bareng wonten niku teng ngisor Wetringin. Kok esuk teng ngisor Wetringin, sore kungkum teng kali. Bareng bengi mengke teng jero jeding. Jane niku wonten masalah apa? Apa nek ana perkara dirembuk karo lek tombol karo lek penceng. Apa iki wayahe nutup Bank BMA? Wis 4 sasi saya. BMI karek ping pindho. Hah? Sing ijeh duwe bank Mekar. Wah, wis ditutup denane ijalane BCA. Pun mbok bisa dipikir napa karepe jenengan kula nek mbok menawi saged ngrencangi ngudari perkarane sampean. Lek kemet tak keprok. Wacul. Bocah iki kulino sepelan kemet menawa bocah. Kok kemet. Mantel wong. Nini nini. Enggal, aku ora ngerti sapa sing dadi. Alah sampean kok enggal pripun? Sampean Jenengan- sing kesupen mungkin ndak di penyakit ngono. Ndak amnesia. Amnesia. Iya. Ambeien. Niki mboten abdi enggal, ning menika abdi lawas, ning kula tokke nembe buka dus. Lah, kon jelo letongan. Lah pewentuk mbok gebuk-gebuk tapi. Paman Penceng lan Paman Tronggol. Ya, Nggih. bener iki satus. Pancen bener apa sing dadi kandheng. Katone ari kalenggan iki lagi wayaku nandang sisa. Jalaran apa? Ing ari kalenggan iki Raden Mas Subroto katundung saka Kadipaten Tengah. Belum jenengan katundung noni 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 noni. Tugen-tagen tundar. Iki model apa? Lah keteni panjake yo suwi. Lah wong sampean dapukan dugel kok njaluk tabuhan. Nyapun dagel tak ngoprok Lah saya. ya dagel iku nek api wong keli ya dugel nek dah wis. Berarti dugle loro. Ya dugel karo dugel. Dadine bancik. Kene dogol. Adogolan. Dogolan. Jenengan katundung kalian Kang Rama.
perkawis laran-laranipun menapa panjenengan menika dipun tundung kalian ramaning jenengan? Napa jenengan nglakoni kesalahan sing boten dipun senengi kalian Rama? Saka panggagape ngadiku. Babar pisan Raden Mas Subroto ora nate tumindak candala gawe gelane wong lan gawe gelane kang kula. Napa jenengan niku duweni salah metengi bocah nganggil nanti? Ayo. Babar pisan aku wae ora kenal karo bocah. Wong bocah menenge ra ontra kok malah kenalan. Bocah iki ra tau metu kok kamar. Yang bocah iki ra dhewean duweni WC kok. Tak wentung wong anake ratu kok malah. Kok nganti pun Rama nundung lan Subroto. Nggih. Jalaran Subroto iki dina mung arep dijodohake. Wah peti ra beno. Lho kudune lak seneng to lele. Wong jenenge bebojoan wong arep omah-omah iku kudune seneng lah wale jenengan. Ora ana wong penak iku kejaba wong duwe bojo. Wong aku wis di bojo kudu bojone. Ya iya, ate usum anyepe ngene, ngono lho. Salah. Kuwi rak mumbuhe paman Peceng lan mumbuhe paman Ronggo. Bener. Mongko sing pinangka dadi titikane Kanjeng Rama iki ora kawula ning Kabupaten Renggang. Kaporo sasat bocah saka desa. Nek Subroto duweni bojo bocah saka desa, apa ora gawe lang semi wong tuwa, Pak? Oh iya bener ana benere. Salir anake ra apa anake wong duwe. Makane jaman saiki kok ijeh kaya jaman biyen. Lah iya. Lah iya, Ya tetep awak dhewe tetep mandang wirak. upama wis aku ora milu-milu iku. Damar mancung cingpet. Kumangsa kumirang mapan ana ing Kabupaten. Nggih. Wis sak kloron pinangka abdi kinasihku. Tak jaluk kanthi lega legawane atiku. Ayo bareng-bareng derek aku ninggalake. Sing. Kok malah Alur cerita. kok tulang. Niki ngapunten jenengan kok malah keblasok teng grompoke kula menika wonten wigati napa? Iki langsung, Nek. Hah? Langsungan? Ya wis Aku takok langsung. iki toprak goblok kabeh. Ngono kok aku teni mlebu sik. Lah mang piye jare Ceko? Ceko ki sapa? Lah Ceko iki ya Langsung ae yo lek gundul. Lek gundul sapa lek trombol? Lek iki jenenge dudu lek gundul. Lek cilok. Ya piye dase yo. pengen kowe. Tak kesece kok. Tak bentung. Ini bola kok. Sapa? Mbok Mut. Cilok. Napa? Mbok Mut. Niki Oh, iki candeloke sapa le? sapa jeneng? Tipe. Oh, iki. Oh, Sipa. Sipa. Iki le. Aku penceng. Trombol. Iki. Eli enak dikon banyu anget, Cuk. Oh, ala mbok kletinu. Oh, nek ngleti kurang peneng. Aduh. Niki. Oh. Niki jenengan ampun cawe-cawe kalih tiyang niku. Perkawis menika nembe tahap menika isolasi. Menika kena corona kok. Iki lho. Nika Raden Mas Subroto putra dalem wonten Trenggalek. Tulung, anak kesuwen tak tulungi ndang mlebu rono.